Ayo, kowe sambat kok kowe saiki kok. Wong tuwa ki nek rebuke ra kena digugu bocah cilik yo dadine kowe iki bakal nandani kan iki aku delok. Mula apa mula kabeh pakote anakmu ki aja mbok turuti. Pancen bener ana tetembungan anak wong bapakku juga pajak. Nek yo kudu ditonton mulai anak kuwi kebike. Aduh wis sakiki. Congke Purwodoro ati gawe saiki bakal tak congke kok. Sebab aku dina iki coba samangan makhluk kowe aja mos tak gowo kok. Kresna kabeh ngerti maksud iki jatahe Kakang Garupada. Iki lho gabene jagat iki lho dadi dhuwur. Kakang Garupada sing bakal nampa waktu kowe waja. Wong iki bakal tak buang. Mesti wae sing nampa Kakang Garupada. Waktune kok rebut, barang iso kok rebut, waktune kok bubar. Angen-angenmu ki piye? Nalarmu ki jane piye saiki? Sewa Kresna kabeh ngerti nadyan kok waktu mau tak buang yen pancen dadi jodhone Kakang Garupada. Mesti wae Kakang Garupada sing bakal nampa. Ora bakal putramu Prajurit sing nampa kudu wahyu ki mau. Jagat iki diwoyo karo masuk jagat bisa ini. Ya kok kowe malah mau dirahmati lho ati. Aku nek bocah kene ora tak tutupi sida cilaka aku lho.
Suruh pesan Solo mendungkan kendaraan namun ini tujuan dari pada sukses itu orang ngomong sakit sudah tidak sumbowo kalau melakukan foto giliran tak rogo kalau saya ada waktu dulu Dewi Kawin bisa kedap jalur sepok sampai ke sana paspor sobat diri kata pakai apabila sosok dibutuhkan perkara Sumbowo orang-orang ini mana kasar belakang Tunda pada jadi cara orang bapak tenda bilang aku berpoding